inggih. Satuhu tatas titis wijang gamblang satolo-tolo babaring tanggap wacana pambagya harjo saking panjenenganipun Raka Mas Jarwanto ingkang sampun kaslirani panjenenganipun Bapa Sumartin. Gunging pamatur nuwun kaaturaken mugi panjenenganipun rahayu rahayu rahayu. Sagung para pamriksa kakung miwah putri lajuning upacara ingkang salajengipun ninggih luaran ingkang kapratitesaken ing semangki saking panjenenganipun Mbah Sarpono kinarya brayat ageng saking panjenenganipun Raka Mas Jarwanto. Kunjuk dumateng Kidalang Adi Mas Yusuf kepareng jumeneng sawetawis nadyanto tembung saktimah ing semangkih kinarya puji miwah donga kagem luaran keluarga ageng kadang kula sepuh Raka Mas Jarwanto. Pramila panjenenganipun Raka Mas Jarwanto ugi Simbah Sarpono kasuwun tindak wonten ing pepanggungan ing semanggi panjenenganipun Raka Mas Jarwanto ingkang badhe hangadani luaranipun. Kidalang ingkang ngluwari kanthi dedonga nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Luar, luar. Paripurna kinarya adat widana ingkang sampun sinengker ugi ingkang sampun lumampah kinarya luaran saking panjenenganipun Raka Mas Jarwanto. Ingkang salajengipun kepareng panjenenganipun Simbah Sarpono kepareng hangaturaken kinarya tetungguling wayang ing semangkih kagem minangka tokoh anggenipun badhe mahargya pagelaran ringgit Purwa Sedalu Natas kanthi lampahan Semar Mbangun Kayangan. Kepareng Simbah Sarpono ngaturaken minangka tetunggil wayang dumateng Mas Jarwanto kalajeng Mas Jarwanto dhateng Kidalang Adi Mas Yusuf. Gusti Kang Maha Kuwasa, amin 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 ya rabbal alamin. Paripurna lung tinampen kinarya tetunggiling tokoh wayang ingkang badhe kelampan ing dalu punika kula pun Adi Suyono ingkang kepareng ngandharaken laksitaning adicara ingkang sampun lumampah mbok bilih saking Purwomadya manggih
cuwo kepareng mugia dipun agungi aksama. Dadi punika kinarya panutuping atur. Rahayu, rahayu, rahayu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamreksani ngantos paripurnaning pargian ing wanci punika. Nuwun, nuwun, matur nuwun.
lahing awi kena mastu promo sidem. Awi kena mastu promo sidem silat. Mring Jewang jagat karono. Sirang tondo kawisisanding bisana. Sono sinawung langining mila pesta maksala stantun lambang Buddha jinatur tutur. Kadala tetula-tulat mring labdeng parabdew. Winisuda parameng niskara. Pinarji tameng lalata mangjewa tekap usananing gumita. Tawung renggeng pralambang patumpa-tumpa. Marma panggunggung sang Purwengkata. Setebjar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha narik tuting basa tunggang kuna ngemusura sayene aras. Saya karaos mulajari rohang rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani. Lirjan wangi lukaca. Jarwe wis rinakop carita beja wis kagelar jroning pageliran. Ya Gusti Candra mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Daru Yewang Kartika wis kinurba trateng kawasa sahari. Ratri temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetulan tangkar-tangkarta isi nambun to jalpating rembyat dadi padhang kutu-kutu alangataga Brana yang Branta dadi branantan mawicalan. Padang terwangan sinari Sang Hyang Rena ingkang sumrebawani jagat. Bonggeng jagat weton tumunggu-munggu. Monggo ingkang wukir abang prangkang lamun kaeksayah dilat-dilata bumi. Saya tangu sumurup Sang Hyang Arka katon sebelah kanan kiri ning abang esmu jendal. Kapur bawan senari Sang Hyang Basanta. Tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung enggang biru moyo-moyo. Bojeng genuk lan gedanu kasil ring Marabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tarwetawis dangu soleh kawula tasih tinuwarsa ngupaya buka karep Tegal Sawayi. Anglo silur tatana pedhote senambi sendonan sesindenan mikul karo lungune. Anggen ngraja kayane sawanara piyambakan Samarawangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon mula sinari jagat. Dunung inggih plapapat lor kidul wetan yang kulon. Sinaring jagat kang samil banyata rebut ijo, rebut kekuwung. Parandhe datan wonten ingkang amadani kekuwung praja negari ing Ngamarta. Ya sinebat praja negari Indraprastha. Ya negaring Batana Kawarsa ya sinebut Paraja Cintakapura. Apanjari kira pambuka saratring mage. Karanten negari ing Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombyang samudra binang langut kang tanpa wagut. Pegating manunggal kapantara ing Cakrawala, wane-wane cakrek aning wewisik samene keneping jurang corong. Kinepung gusirung. Kinaru susuing peksi lawet nyewang sarang gurung. Wonten ugi pasisir antar sasana Jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri, royo-royon kalopo, bumi subur, pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar temangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggok lambai toyo mijil saking sendang-sendang bening tirtani. Iline kang pinara-para, playune kang tinampi wadhuk bentung-bentung. Kinarya hamileni sawah nyewang pategalaning Narakisma. Mokal pangling tetahe basan tatanan bumi sajengking selo. Sadaya tinanduran kang prakapi Pandya Bathari Sanggar Pasabinan. Yayah Rukmi Sarine Pertiwi. Pategal nggopo ijeng kang arung godhongane, ambek kowe nganti kaya manglung mangon pitane. Polo kependem, polo kesimpar, polo kemantung sadotan kucing wajinawi tukulan kang pawe kesarasaning diri. Hingga ning raja kaya tewen sajayang rembug lampun sangak lari bangunan lampun wanci sarap surya. Samya kali mereka gawe dewi-dewi.
Tatono careng kandang nganggo nancing malang labet tebus saking tindak dojono cuti samyo saya. Saya kok kabeh kaluring musuh bangsa kuwi negari ing Amarta. Nalika semanten nyareng ngeling mercon. Wana bengi bangi gunung. Anggung nuksa minustaripun tumurun ratu merah. Sadaya dadi huruf-huruf kaneng lingkungan. Langgung-langgung lamun tinali disambung-sambung samet. Kudu sageman. Sepentek saking pungkasan soyo sikan soyo. Wadha winodananing memasnamatan daya dinayan. Sawi jucis mampan satim jajimpan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta. Rasa karsa kang satemah babar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semana lagi wa manjik marang jaman Njana. Panjang kunjung pasir pawukir Jinawi. Gemari pakarta tata turut ora harja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagate duwe kuku sitor pada kuncarane. Turut kasusuring manca prajola. Sinten wau. Inggih kewarang asta pusara bangsa negari Ngamarta. Menangi roden ucap dosa namani Sang Nata dosa 10 nama wis mestani. Jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Prabu Darma Wangsa, ya Prabu Darma Putra, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satu, ya Sada Dwija Kangka, ya jejuluk Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggo jejekaken kautaman. Risa juga lengganing madaring dampar kecana. Tatana mantra-mantra sipating Bathara Riyaya. Sang Hyang Bathara Darma Wijayawantah. Binayang bayang sang jaring para Hapsara Hapsari. Kawis tinggal panggo ketanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami ngambil upacaring prabon Yaya Robing samudring daratan. Kawistara banyak dalang sawunggaling arda walika Mas Kacu kang sarwarna la sinten ingkang marang caket dene rumangarsa muhung sangya para kadang kinasih dening Kadang Nata ingkang sampun katulung ngaglam bergagayah prayit nanggewa nggih Kadang Nata saturing tunggal pawenang ya saturing Jodipati kekasih Sang Raden Arya Warakudara ya Raden Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastaramaja satur gagah pituksa Gundhing Wong Simbarjojo turta kasinungan kasekten ruwi bebasan pinatamen taji kala mender trembak benggong sinuda puntung pramila tatan mokal ndadadosaken bebedeng pinanggulaning praja negari ing Indraprastha. Lajeng ing lenggawan sak pepengeraning Sang Nata muhung nata Ndarawati pujangganing para Pandhawa ingkang dadi pangemut-emut tumrap Sang Hyang para Pandhawa nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna prandiring mangke pamungkasing pasiban Biswanira saturing madukara pamadyaning Pandhawa Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kumbang ali-ali ya Kundewi Bajayang Setya Margana ya Pamade. Nalika semanten Sang Nata depi tintreming Mardaya mulat Arwiranata ing negari tlatah Sabrang ingkang sampun katinon lenggah sumewaning setinggil binaturata negari Ngamarta. Nuninggi nalindring rancang pamut jejulira Sang Nata Prabu Panjargrahita. Pramila tanggaping kadhyarsa nata ing rancang pamut den biji mangarsa sawanira.
majenggenira sowan ngangsek pisowani mulat sangya para kawula samyara tidhem datanana bane walang piyang alisi nadan gegudungan datanana ingkang obah samira datanana ingkang lumampah amung kapiyarsa ngling pradonga miwah pangling paranggana pramila sigra murwani pangandikan dadu kemanggile wijiling pangandikan sang Nata Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kawedharing lisan mangya darajating raja kawurang wis sunaruri orang pangreh utama oh
retinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Ujono Nyemang Mansra Sarwarokmo Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwaran lereki laci siring dadek wimbo kekondo amre ingin tiupeng ma ruto mondo saparan mangambara ungas Niwang Agung mugiwa Gusti ngayomi marang Praja Negara saisinipun. Nuwun mangke Kaka Prabu. Kaka Prabu Indrawati jimat sesembahan kula. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang rayi asung Pambagya Raharja kunjuh wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Indrawati. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna, Kaka Prabu. Ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat. Niwang Sukmana mangadiri wiyana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng. Sinunggih datan awrat iki Yayi. Keparing paduka Yayi Prabu Darma Kusumami dhumateng piswanipun ingkang Raka Indrawati sowan kula kadangu.
Yayi Prabu Darma Kusumasung Pambagio Raja wonten ngarsanipun Raka Paring Dwaraka sampun kula tampyak karya bombong. Dasmanipun ingkang Raka. Miwasawan kula mboten manggalangan setunggal punapa. Suwan kula kinandhan ing karajan tebih saking Rubeda, cinaketna ing karajan tuwin kayiwanan. Sampun kunjuk wonten ngarsanipun ingkang Raka ing Ndarawati Yayi. Namung kosok wangsulipun ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kasinggihan sampun kula tampyak karya bombong dasmanipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Nokna inggih sampun mboten kirang prayogi Yayi. Jlethong kakangku Kresna kakangku Ndarawati Sarawi jlethong kakangku Ndaraka nadyan adimu Werkudara ing Jodipati ing tunggul pawenang aku ngaturake basaku katura jlethong kakangku Ndarawati Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya tak tampa Siang diatur bekti ana ngarsanipun Kakang orane pangestunipun Kakang wae Tampanana Bratasena ya Werkudara ya Wijasena yo tak kegem dadekake jimat ora liwat prayogan nulungguhi jlethong kakangku ana ngersane barep kakangku ing Ngamarta jlethong kakangku Kresna ya Werkudara kaya kurang prayoga Yayi nadan ingkang rayi pamadya Punarjuna kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha sasampunipun modho Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Ya Yayi Pamadi tak tampa Setya Margana. Ora lewat pangestunipun Kakang Ndarawati wae Tampanana. Kumbang ali-ali sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat ndayani mring kasantosan kula Koko Prabu. Nun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu kelepatan kula tadah wadana. Ingkang adat sabenipun pendak-pendak para Pandhawa nampi rawipun padha Kanjeng Koko Prabu. Tartemtu ugi nyuwun dawuh sabda pangandika babagan para putra wigatosipun wondene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Praja Negari ing Ngamarta. Nanging sewu-sewu kalepatan kula diagung panyaksami Koko Prabu. Gandeng sakmenika wonten Nalindra kanthi titik saking busananipun menika Nalindra saking tlatah Sabrang. Mobile keparenga padha Kanjeng Koko Prabu kula badhe nyuwun dipalilah. Sawanipun Nalindra mriku badhe kula dangu langkung rumiyin Koko Prabu. Ya jagat pangestu Ngorwayahu Bathara jagat. Yayi, kula wonten timbalan. Agung kados pundi derajatipun ingkang Raka ing Ndarawati lenggah wonten Praja Negari Ngamarta. Ananging nuwun sewu ingkang dados Nalindra. Wonten negari Indraprastha menika mboten sarik jauh namung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Pramila sedaya kawontenan babagan nabangi jroning pernatan wonten Praja Negari Indraprastha menika ingkang gadhah wewenang inggih namung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Mekaten inggih. Pramila sampun ngantos waskuwatos kayicala jigolan perkewo. Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kula aturi supados andangu dumateng praptanira Nalindra saking tlatah Sabrang menika. Yayi Prabu, inggih Koko Prabu. Kula aturi langkung prayogi anggenipun lenggah. Ih, sampun boten ngarang prayogi. Nuwun mangke sinuwun. Sampun kinenten kula tumambuyekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalindra saking pundi lajeng sinten jejulukipun Kisanak. Sinuwun mugi kepareng-paring dawuh wonten ngersanipun ingkang abdipun Darma Kusuma. Sinuwun Prabu. Natala. La. Iki sinuwun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten paduka kandhang dumateng piswanipun ingkang abdi. Inggih. Nanging saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken amit pasang Kalimantabi tinebena ngiladuni dumawing tawang kowang. Inepantna ing tulak sarik. Sedaya mewalat mugi saged kayicala saking raganipun jiwa raga kula ingkang abdi sinuwun. Inggih sinuwun ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan dawa sami-sami.
Salajengipun sewu-sewu kelepatan kula diagung pangaksama paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wah, lara ya tenan to. Kondange akeh padha nyebutake yen to ratu Ngamarta kuwi ratu sing gedhe putih. Jebul tinemune ya jebulane ya. Sesebutan gedhe putih mau ora mung kandhek ning pangucap nanging kababar dadi pakarti. Ning atase panjenengane iki pimpinaning praja, ujung tombak pemerintahan. Karo daya sing gedibal kaya aku ngene isih kersa nampa, malah kersa basa karo aku. Matur sembah nuwun sinuwun. Inggih sinuwun. Ha iki. Kula ki ngaturaken panuwun wondene sowan kula wonten mriki kasugata kalian wujudipun mercon. Kula dipun sambut kula dipun subya-subya. Awit nuwun sewu wonten negari kula piyambak kula mriku mboten dipun ajeni dening kawula kula. Malah wonten mriki kula dipun sugata mawi ungling gendhing ingkang kawastan inggih menika ladrang mercon. Lah menika sing nembe muni nika. Nika mercon karbit. Nek cara nggen kula. Inggih. Lah iya, nyanu nggih. Sinuwun Darma Kusuma inggih. Ngaturaken manuwun sinuwun. Inggih sinuwun. Lah iki salajengipun mobil paduka Susdi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi awon tanpa werni kula menika wingking saking negari Rancang Pamot. Wondene jejuluk kula pun Prabu Panjergrahita. Prabu Panjergrahita nalindra ing Rancang Pamot. Ha iki. Prabu Panjergrahita nalindra ing Rancang Pamot. Senes nalindra ing Rancang Bleberan Mlayen menika senes. Inggih sinuwun. Ha iki. Lajeng menapa to ingkang dados wigatosipun sinuwun? Mangke riyen. Kula kinten lancang sanget menawi kula tumuli matur mulo ing dados wigatosipun ingkang abdi sowan wonten kersa paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Langkung rumiyin kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wetu paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sang Nata Guna Talikrama. Inggih sinuwun sampun sanget anggen kula tambi. Dawa sami-sami sinuwun Prabu. Ha iki. Mugi kasekecakna lenggah paduka Sinuwun Prabu Panjergrahita. Sampun boten karang payogi sinuwun. Lajeng nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten sak pemengran paduka menika kula boten pangling senajan to kula menika dereng tau tate nyumurupi kanthi permana jati kula piyambak. Nata Ndarawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika nalindra atite Sang Hyang Bathara Wisnu. Titihanipun nuwun sewu ciri gethahipun Nata Ndarawati menika nalindranipun cemeng cemani. Pramila keparengi mangke Sinuwun Prabu Ndarawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pata paduka sinuwun. Yo Prabu Panjergrahita. Siratur bekti ana ngarsaning sun ora lewat pangestu ningsun wae tampanana. Ha iki. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paripe. Dayana ing kasantosan sinuwun. Prayogan nulungguhmu Prabu Panjergrahita. Sampun boten kirang prayogi. Salajengipun kula nyuwun dipalilah kula badhe ngaturaken sembah sungkem dumateng satria ingkang lenggah wonten sak wingking kula. Satria ingkang jenggureng gagah pidheksa godhek weksi Mbarjojo turut kasin kanthi kasekten linangkung emanipun kondhanging kathah sami nyebataken namung sak jahe ukuranipun. Raden Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung. Prabu Panjergrahita yu tatampa ora liwat pangestuku tampanana. Iki sampun sanget anggen kula pundi. Nuwun sewu Raden. Napa kondhanging kathah sami nyebutaken ben namung sak jahe menika menapa estu menapa leres menapa mboten menapa namung kabar ingkang ngayawara. Wah. Ora ning pasewakan wis tak jegal taidak ndasmu pecah. Ceritane kabar kuwi mung ngayawara, ya arepa tenanan nanging ora perlu diomongke ning kene.
Alah dalah. Mboten sembodo kalian ukuran awak. Nyatanipun sing Satria Gagah Wideksa gedhen weteng. Gedhen weteng yo ben bakune yen to aku perang bungsu kuwi tak kira menang para Kudara timbangane Prabu Panjagaraita. Ayo anu langge. Yo prayogan monggo ngadhem ngersaning barep kakangku Prabu Panjagaraita. Yai Nuk-nun sampun sanget prayogi sowan kula Raden. Nuwun sewu pangapunten. Sinuwun Prabu Panjagaraita. Sinuwun Prabu Puntadewa kados pundi? Sewu-sewu kelepatan kula nyuwun lumebering samudra wangaksami. Teka sak mangke kula wantun nyendhutu nandangu dumateng rawuh paduka. Sayekti damel kaget gorawalan manahipun inggih abdi punata ing Ngamarta. Wondene nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan wonten wigatos punapa sinuwun. Menapa sakintenipun kula sampun diparengaken matur sinuwun. Inggih. Wekdal borong wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Panjagaraita nalindring rancang pamot. Palatala. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan. Sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjo sandhapada. Inggih ngaturaken panuwun dawa sami-sami. Ha inggih. Dungkap angka kalih sowan kula menika badhe tetinju dumateng kaharjanipun para Pandhawa ing Ngamarta. Jenyatanipun para Pandhawa menika satring ngateken atus suciwing Budi Rayu. Sedaya mamala saketosena tak ketamplek kenceng kidung kendang kenter kali Bengawan. Sedaya mamala saketosena menawi mengsah kaliyan pun para Pandhawa. Pramila kula kepengin asung bekti marang Sang Hyang para Pandhawa gangsal cacahipun. Ngaturaken panuwun ugi kisana utawi sinuwun Prabu Panjagaraita. Yai Nuk-nun. Wonten ingkang angka 3 menapa ingkang dados wigatosipun inggih abdi sowan. Nuwun sewu sinuwun. Sayekti sowan kula wonten mriki-mrika kula namung badhe nyuwun senjata pitulung. Jalaran negari kula negari Rancang Pamot mriku sampun wonten Sabta Candra rikalenggan sak mangke ketaman pagebluk Mayangkara. Senes Mayangkara musik senes. Nanging pagebluk Mayangkara mriku ingkang dipun wastani wonten wujudipun wabah. Wonten wujudipun wabah penyakit. Sabta ari kapengker kawula negari kula ing Rancang Pamot mriku sampun wonten kasus cacahipun 7 dasa kalih kawula negari Rancang Pamot terinfeksi virus antraks. Pramila nuwun sewu. Mboten namung antraks menika ingkang rumambah wonten praja negari ing Rancang Pamot ingkang damel sengsaraning kawula kula. Malah sak mangke kathah para kawula ingkang sami mati dadakan. Enjangipun tesih ngarit. Awane masuk angin. Sorene mboten ketulungan. Ugi wonten malih bayi ingkang nembe lair mboten wonten sirahipun. Sirah ingkang ngandhap. Menika kula ngantos bingung. Kados pundi anggen kula badhe mungkasi bebendu ingkang nekani wonten praja negari Rancang Pamot. Kula menika ugi sampun ngraoken Brahmana sewu sikota yang para nimpuna kinarya nembang nangkaning praja. Wondene ugi Gagar Wigar Tataranduk Karya. Pramila tanggaping sasmita ing sak mangke kula ngrumaosi luput jalaran kula menika pemimpin pemerintahan ujung tombak pamarintahan wonten praja negari ing Rancang Pamot. Tumuli kula semedi Maladening ngeningaken Baban Hawa Sanga. Kula meminta karsaning Gusti Arya Loka. Sesamek ron raja mula bebantal bata batako. Nuwun sewu bantal bata Sarimbang. Ha iki bata Sarimbang. Kula pikantuk sasmitaning dewa.
nalika semanten paring dawuh wonten kersanipun ingkang abdi pun Panjergraita Iwang Pikulun Yamadipati. Dewaning Pepati. Jalaran nuwun sewu, kula menika tasih wonten turas putu dewa. Inggih. Lah, eyang kula menika Sang Hyang Yamadipati menika. Inggih, sinuwun. Iya. Kendaraan pribadi kula Kijang Rover. Menika. Iwang Pikulun Yamadipati paring dawuh wonten kersanipun ingkang dipun Panjergraita. Bilih kula kedasuhan wonten Praja Negari Ngamarta mriku ingkang sepisan kula kedasuhan wonten sanipun Sinun Puntadewa saperlu nyuwun ngampil wujudipun. Inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kinarya nambah arengganing praja kula kapurih damel tumbal wadaling praja wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada mriku ingkang sepisan wonten ingkang angka kalih kula kadhawuhan supados sowan wonten Praja Negari Ndarawati wonten kersanipun Sinun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang saperlu nyuwun ngampil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ingkang samangke saperlu dipun damel tumbal wadaling praja negari kula ingkang kenaman pagebluk nanging kula nuwun pangapunten gandeng kula sowan wonten praja negari Ngamarta lah kok kula sampun nemokaken Nalendra kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ugi rawuh wonten praja negari Ngamarta pramila sekalian kula badhe nyuwun ngampil kalih-kalihipun. Menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanan pepindhan wonten boten dipun maringaken alasan lan sababipun kula nyuwun katuraken gumathok sinuwun. Ngajeng Sitigong Sititanaya majeng tatan pasusila Mijel tukanira Sang Narpati ponang garot kanan riwe kumriwes bocah ing rawis yen sinapeta marang sagedeng murub dadi tahono Didemataring pasewakan negari Indraprasta nalika semanten dintriming Mardaya Nata Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma nampi pangandikan saking nalindring rancang pamot Sang Nata Prabu Panjergraita nalika semanten datan mobah datan musik nata Ngamarta Sang Prabu Puntadewa lega nganti kaya pratima golek kencana kasaru gegering jaba. Pihak ngarsa tangkeping musiban bono amuk apa to kang dadi darunane? Lambu. Mboten sanes kejawi amung alok ing Sang Para kawula tasih sami alok bilih wonten kawula alit ingkang sowan. Mboten sanes kejawi namung Atmaja Sang Lurah Semar Badra utusan saking Karang Kadempel. Nggih Sang Lurah Petra kantong bulung kadharaken dening Lurah Bagong ingkang pantun minggah madring dhateng praja negari Ngamarta. Para babar-babar pindha sata metara gagat kang sami mangrombahing para kawula kancana dayah piyak jaluk dalan. Yo
Nggo mburi kowe kena kok ngesuk-suk. Mandra alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat Newang Agung lagi wae panjenenganing sunampa panyandikaning nata ing rancang pamot Prabu Panjargrahita teka ora pangling ingkang munggah ning Datulaya Praja Negara Ngamarta iki Petruk Kancung Bolong kadherake dening Panakawan Bagong Petruk sing gedhe pangapuramu yen to aku ndangu kelawan sira Petruk Kancung Bolong padha kanthi prayoga lan slamet sartane raharja suwanmu Petruk Kancung Bolong nggonmu suwanana praja negara ing Ngamarta Petruk Kancung Bolong kula ngaturaken nuwun amit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawahing tawang tuwang linepat ing tulak manu kepareng paduka sinuwun Prabu Darmakusuma miji dumateng pisawanipun ingkang abdi pun Petruk Kancung Bolong kepareng wilujeng sowan kula sinuwun Raharja mangdat mangke Basuki Yuwana tebih saking Rubeda nering Sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa ya Petruk Kancung Bolong tak tampa ora liwat pangestuning manira wae tampanana inggih sampun sanget anggen kula pundi dadosna jimat mugi dadosna kasantosan ndayani marang gesangipun Petruk sinuwun Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan awit berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sawanipun ingkang abdipun Bagong manggih wilujeng sinuwun tebih saking Rubeda sinaket ing Sambikala nggih meng niki wau kijang rover kula reme blong dadose kula dadak nyurung riyen dadi rada telat le dugi mriki ya ora dadi ngopo Panakawan Bagong nggih lah kanggonmu sowan ora nganti kelawan nala gareng gareng nembe teng transit niki sepupuran iya mergi mengke niki mengke kejatah limbukan dugi gara-gara iya Panakawan nggih pramila niki wis kowe nang kene wae reng nek mengarep ndelok pangkur gambyong wae ora sah
kowe ra usah melu tak wakilane wae. Pramila Gareng sak menika sepupuran wonten transit. Iya Panakawan ora dadi ngopo nggih. Cekak aos wae. Wigatine apa teka kowe sowan tanpa tinimbalan. Kowe apa aku gong sing matur. Aya prayogane sing matur apa ngujubke iki ya sing tuwa, gandeng ning kene iki anane kowe karo aku ki tuwa kowe. Mula kowe matur ngresani Sinuwun Prabu Puntadewa terus. Oh iya, Inggih, gandeng kula nampi jejiban kewajiban saking adi kula Almukarom Bagong. Bila kula kedah matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa pramila paripaksa. Sinasa kula kanggep lancang kumawantun, kula mboten badhe ajrih, kula mboten badhe wedi. Kula badhe matur menapa ingkang dados wigatosipun. Ya Petra tak sumanggake. Nggih. Sepisan sowan kula kalian adi kula Bagong ingkang bagus dhewe menika sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhap padha patuko Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wonten ndungkap monggo kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula pun Semar Badranaya ing Karangkadem. Wonten sababipun menapa teka bapak utusan kalian pun Petra Kantong Bolong. Wigatosipun nalika semanten bapak nggade gegayuhan inggih menika bapak kepengin miwiti anggenipun bangun kayangan. Wonten menapa ingkang badhe dipun bangun dening bapak saking anggenipun miwiti bangun kayangan menika mboten sanjamu badhe bangun moral. Ingkang badhe dipun bangun menika namung pakartinipun para kawula negari Ngamarta. Awit nuwun sewu menika pemerintahan taun enggal. Tartentu kathah sangganing para kawula wonten praja negari Ngamarta ingkang tasih kaget dumateng peraturan-peraturan enggal pramila bapak kepengin bangun kayangan menika kepengin menyesuaikan sartanipun mengadaptasi anggenipun Sinuwun Prabu Puntadewa nggadahi implementasi enggal anggenipun dipun cakaken wonten praja negari ing Ngamarta menika pramila sinuwun menawi kathah tutur ceweteng aturipun ingkang abdipun Petra Kantong Bolong saestu kula nyuwun lumebering sih samudra wangaksami wondene kula menika dapur dipun utus dening bapak ingkang sepisan supados nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika samangke ingkang kula badhe sowan wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Ndrawati ingkang angka kalih kula badhe nyuwun ngambil wujudipun Pustaka Jamus Hyang Dipiman Kalimasada ingkang dados regemanipun para Pandhawa inggih menika ingkang dipun wastani gegebengan gangsal perkawis utawi Pancasila. Iya Petruk nggih. Ning alhamdulillahipun barokahipun mboten sandadak Petruk kalih Bagong mung ketayan swanten negara Ndrawati lah menika malah Sinuwun Kresna pun lenggah teng praja negari Ngamarta menika sinuwun. Ah jan. Halo ndasmu. Kowe ki ya ngawur ratu kok tok halo ora. Pramila mekaten menika aturipun ingkang abdi menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten lan menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun. Pamatur sembah nuwun gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging mboten dipun aturaken utawi mboten dipun paringaken dhumateng Petruk kalian Bagong nuwun sewu. Keputusane awake dhewe mau piye, Gong? Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kula pun diparingi Purbawasesa kalih bapak. Pandhawa ki sing ngomong aku nek janji Pandhawa ora gelem ngewangi karo Semar, kowe tak paringi Purbawasesa kowe ngamuk ana Ngamarta. Oke, Pak. Kula nggih pun siaga niki kula ket ngomah pun ngombe napa banyu sak galon mboten dereng kula uyuhke niki. Terus ngopo? Lah pengangkah kula nek mengke mboten diparingke terus kula ajeng ngamuk, kula ajeng nesu, kula ajeng nguyuh sak nggon-nggon. Kok ngawur ya ben aku diwenehi Purbawasesa karo bapak awit nang kepiye meneh. Lho lah iya niki ora ya nganggo empan papanmu kuwi nggonen. Wis meneng kowe tak tapuki lho kowe terus. Menika ingkang dados aturipun Petruk Kantong Bolong ingkang menika lidah sinambung saking Bapak Semar Badranaya sinuwun. Woi!
ning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Wah. Nek ora ana dawuh kok le semrintil. Basa didhawuhi ming kluk. Ngono ya ngono ning aja ngono. Keparat. Sapa iki, Gong? Embuh. Kayake kok negara Ngamarta ngetokke senopati anyar. Coba wae takoni kowe. Lho, nuwun sewu. Menika ingkang manggi kaliyan Petruk Kanrong Bolong kaliyan Bagong. Joget-joget jingkrak-jingkrak kaya wong kesenengen. Monggo pasuryane abang bergadak kaya-kaya wong duka. Sampeyan sinten sinuwun? Napa sampeyan senopati enggal teng Praja Negari Ngamarta? Petruk Kanrong Bolong, wonten maring adhawu. Lek nominpatmu gatekno gobokmu tepungke iki nalindring rancang pramot Pak Prabu Panjergrahita. Nalindro ing rancang pramot Prabu Panjergrahita. Yo, dasar kepara nyata Petruk wonten maring adhawu. Sing gedhe pangapuramu yen aku paripaksa ingkang menehi wangsulan kelawan dedapuranmu. Wis. Gong, jajak iki ratu kemangki, Gong. Men. Tak uyuhi cangkeme rak terus mingkem. Ratu kok meranges kaya ngono elik. Petruk Kanrong Bolong, lho wonten maring adhawuh. Kowe aja ngawu gaware ngawur leh ngucap. Iya. Lho nuwun sewu sambung rampetipun kaliyan para Pandhawa menika menapa sinuwun Prabu Panjergrahita? Wis kowe matur yen to sowanmu arep nyuwun ngambil sepisan pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada pindhone. Kowe arep nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagungane sinuwun Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Ngerti anane Prabu Panjergrahita praptaning Praja Negara Ngamarta iki mau ora kejaba aku uga arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Merga negara kowe ing Wisata Candra kanggo sak mengko ketawan pagebluk. Kamangka sasmitaning Dewa Hyang Pikulun Yama Dipati paring dawuh kelawan alindra ing rancang pamot supaya negaraku ditumbali sepisan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Ping pindhone ditumbali wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi gandeng pratamu ning kene kalah dhisik karo ratu rancang pamot. Tak jaluk kowe bali yo. Bapakmu rasa bangun kayangan Petruk. Weh lae, golek perkara iki. Lades malaning ngerat manusmaning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Ya, rumangsane apa? Sampeyan wani ngadeg ning ngarepe Sinuwun Prabu Muntadewa, kula luweh wani. Merga kula niki abdi kinasih Sinuwun Prabu Muntadewa. Sik. Nek umpama sing nesu iki mau Sinuwun Prabu Muntadewa, aku isih lungguh ngisor. Ning gandeng sing nesu aku ora kenal iki mbok ratu saka ngendi? Gawean ngendi tatahane sapa pulasane sapa aku ora weruh. Mula paripaksa aku kudu ninggal tata krama ninggal Subasita. Ya, Gong. Anggepe apa? Ratu urung tau kenal, urung tau srawung, urung tau tepung. Kok terus ora iso nggunakake empan papane. Lho la iya sik tak omong, Gong. Prabu Panjergrahita. Piye? Wis sampeyan iki ning kene tak takon, sampeyan ning kene jejere apa? Jejerku Dayoh. Dayoh kamangka sampeyan mbutuhke pambiyantune Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya apa iya? Ya, pancen kepara nyata. Sowanku bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Oh, ya. Nek lumrahe sing duweni wewenang ngundurke Dayoh, nundung karo Dayoh kuwi mung pimpinan sing gedayowan. Sing duweni Purbawasesa ngakon minggat karo Dayoh kuwi mung sing didayohi utawa sing kedayowan. Lah sampeyan ning kene iki jejere Dayoh kok arep ngundurke Dayoh. Sampeyan apa entuk mandat apa entuk Purbawasesa saka Sinuwun Puntadewa? Ayo wangsulan. Wangsulan. Ora ketap-ketip krembak-krembik. Anggepe apa?
Ratu ki nek ratu untune kebak gudal. Wangsulan kowe. Sapa njer panjer. Ya, wangsulana. Apa kira-kira kowe entuk purba asih saka Nyuwun Puntadewa wangsulan? Ora. Lah nek ora ngopo sampean ngundurke karo Petruk karo Bagong? Petruk. Piye Prabu Panjer Graita? Saiki nganake Sayembara. Tinimbangane mung dadi Dartamaka iki kanan Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Nganake Sayembara. Sapa sing cilik iso miloro karo Prabu Panjer Graita gedhe iso ngalahke lan ngasorke kridaning Ratu Rancang Pamut. Ingkang keduka iso mboyong wujuding pustaka Jamur Hyang Jimat Kalimasada sartani Sekar Cangkok Wijaya Kusuma dil bungkus Sayembara dadi. Oke, masuk. Mung kari nglakoni ya. Arep nang endi? Merga dudu nang kene papan neter kadigdayan. Sampeyan arep wani karo Petruk kanong bolong. Petruk iki ket mbiyen ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing kula wedeni ming bojoku. Kowe iki ya aja diblakake to. Men gong sisan lewirang. Bojoku seprene isih mulih ngalor wae. Ora kowe mau rak wis ngincer. Ngincer apa? Tutor senam. Wo. Lambemu. Ya, dudu nang kene papan neter wong neter kadigdayan. Padangane wani, petengane wani, tanpene ngalon-alon. Ayo, sisan saiki geger ya geger kae. Woi! Petruk wis metu kok Bagong isih nang kene. Kula dereng ajeng metu. Metu niku mboten iso dikongkon, metu niku mboten iso dipeksa. Saking karep lan karsanipun piyambak-piyambak. Ngono, Bang. Nggih, mergane kula ampun tau kok. Urung arep metu ning kula peksa-peksa. Malah teng weteng mulus ora jamal-jamal. Ana apa Bagong? Anu kula mung ajeng halal bihalal. Gandeng niki tesih sasi Sawal kula ngaturaken minal ngaidin wal maidin mohon maaf lahir dan batin. Iya Ponokawan Bagong tak tampa. Tibus padha-padha nggih. Sinuwun Darwati kula nyuwun pangapunten nek kathah luput kula nggih sinuwun. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Rek kula sing sampean beto nika tesih enten gase napa mboten? Waduh sing gedhe pangapuramu ya Bagong. Areke wis entek gase. Mboten napa-napa. Sampeyan niku pun kula niku pun apal kok. Sampeyan niku rek niku mbuh rek, mbuh HP, mbuh akik, mbuh jam. Niku mesti keri terus nek sampeyan nyilih ora tau bali. Sampeyan nyilih dit kas 7 yuta nggih dereng bali. Iya. Sing gedhe pangapuramu, Bang. Mboten napa-napa. Lah sampeyan niku napa-napa keri. Barang piranti niku nek mboten cemantel mesti nggih keri kok. Ndara warga Ndara kula nyuwun pangapunten sak kathahing luput kula nggih Ndara. Yo, tiba padha-padha. Ndara Janaka minta maaf nyuwun ngapunten. Ya Bagong tak tampa padha-padha nggih. Nek ngaten pun kula tak nyuwun pamit, kula ajeng ngewangi Petruk. Iya, Ponokawan Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Soale ratu nika wau gedhe banget ya. Nika dhuwure 185 cm ya. Lah Petruk ngomong kok dedeke mung 175. Nang kacek akeh banget. Pun kula tak nyuwun pamit. Iya, Ponokawan Bagong nggih. Nek Petruk mboten kula ewangi, mboten kula japani, mboten saking wingkinge mengke malah Petruk kasoran kridane. Iya sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit. Ngati-ati Bagong nggih. Sinuwun Darwati nyuwun pangestu kula ajeng perang madyaning alun-alun negari Ngamarta. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya sing ati-ati Ponokawan Bagong nggih. Ndara kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Kepara kula mangsili Gada Rujak Polo nggih mboten napa-napa kok.
Kula nggih ngepruk ndase ratu nika kajenge pecah. Nek pun pecah terus kula klumpukke, kula hitung kula nggih tuku motor. Rumangsamu celengan ngono apa piye? Nggih pun pareng. Ndara Janaka nyuwun pamit nggih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, wajan wis. Pareng nggih sedaya matur nuwun. Mergane Petruk niku memeng ijen. Wong kok awake Petruk niku kalah dhuwur karo ratu nika. Iya, Bang. Nggih. Wis pahit iki kayake ora ana hasil apa-apa. Bagong, wonten dawuh. Sendalmu sing siji keri. Waduh. Wah kok pahit iki kayake. Pareng iya. Ponokawan Bagong, pripun? Ana sing keri meneh. Pripun? Aku ngerti apa sing mbok karepke Ponokawan. Gandeng iki sing mbok karepke marata tampanana. Alhamdulillah. Janek ngeten iki lho. Ora usah dadak kula paring sasmita akeh-akeh. Nek pancen rejeki anak soleh ndak kemana. Ning nuwun sewu niki kok mboten mateng. Ora mateng tegese piye? Niki rak tesih biru wernane. Nek sing mateng niku kamangka sing abang. Lah apa kowe emoh? Lah nggih purun kok nggih. Mangsane apa wis ora apa-apa, ora ketang nyeket bareng sinuwun. Rumangsane apa Ponokawan nek ora diwenehi dhuwit ora lega atine Koko Prabu. Kula wonten maring adhawu Yayi. Kula suwun sak mangke supados ngetapaken barisaning para wadyabala jejagi kawonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Ndarawati kula wonten maring adhawuh Yayi. Kula kinten badhe wonten lampah ingkang ageng awit mesti kemawon tartentu nalindring rancang pamot Prabu Panjargrahita. Angandhi wadyabala saking negaranipun inggih menika negari rancang pamot. Kepareng paduka Yayi Prabu kados pundi? Kula suwun ngetapaken barisaning para wadyabala nanging kula suwun Koko Prabu kedah ngginakaken paugeran ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Teges sampun ngantos wonten ing sakmangke wonten madaning paperangan antawisipun para Pandhawa mengsah nalindring rancang pamot. Sampun ngantos wonten tetesing ludira pecating nyawa Koko Prabu. Bab perkawis katentreman mangke kula ingkang badhe tuandhang Yayi. Inggih Koko Prabu. Arjuna kula wonten timbal ingkang adhawuh. Wis purna datining mananggilan. Marata diake bubana kang padha sibut jeneng ingsun nedya kondur kedaton nuntun ngesnaken dawuh. Kepareng ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Janaka kaya wis ora ana dawuh maneh. Yayi purna gatining mananggilan. Arusangata kondurang kedaton jeluk saking dampar kesana kinabet gambaran gading. Kadharaken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara Prabon. Tindhaira nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa tansah aruntungan tindake.
Sanatarsa puntang ngadhaton mancing mancing aning sanggara pamujan